nek karepe do nyedak nek ora ono karepe tok-tok do ngadoh ngono wis wajar bocah nom saiki. Ya nago ya, Bro. Berame menawa. Ngedemke ati. Oke. Apa salah awakku iki? Kowe nganti Komple janji tak kecur. apa merga Kahanan uripku iki mlarat pondo siji karo uripmu. Apa salah awakku iki kowe nganti tekom lenjani janji. Ayo tak lunga Kang ya. Mari dirungo. Pura kok Kang. Oh iya. Ono bocah-bocah gebrak ya. Oh iya tak undangi meneh. terus ke ya baku lah. Kang, Lho, ini melu rame-rame ngumpul kene lah. Aku apa lunga? Lho, riti kok sepine ngene nak nopo kok. tapi lali go pupuk. Oh iya, tanteni ya, cekot. Apa salah awakku iki? Kok cangkep ke cutenge cara orang bocah cali waji ja. Kok bakon tak iki lah. Nah ya, bocah blas. Nang. Ngikut rokok ta, Nang? Iya. Ya, Bang. Kowe. Kok delok wetengmu kok api men isine apa to? Kaya Kayaknya bukan punya poni omah mon. Gitaran di musik iki cangkem kecutene dirokok ta sih, Nang? Gitu kok. Kok mau kok. Kayak tegel dulu iki Kang. Oh iya, kita sithik ngono kok. Bako ya. Bako ya. Bako apa iki, Nang? Spesial Pak Ali. Belum Kang ya. Tuwa tambahin bako. Anane Kang. Iya iki. ora masuk. Kang. Ya Musim kok sih. corona tambah hudute blas. Rokok apa, Nang? Gede kok. Oh, bocah tuwa tembok apusi kaya. Gede yo. Kan ya. Oke. Ya. Padha ya. Wong tua bareng digegino. Sing nyamuk cepet dong. Jancok iki kan tenan. Sik. Kayak gini ale. Bojo wong tuwa kok. Kayak ditempili saja bisa. Rokok siji jaluk nekat anjen diunono wae jelane. Kayak no era. Teman rokok siji sik direwangi awak kaya ngene larane ditabrak wong sisan. Nah, keren nah. Ayo jancok. Sampai kok kene mau. Ngono mau lho, tak tabrak wonge mong mlayu kok cenanang-cenanangan. Wetenge jebling. Klambine ditelekke weteng ngono to. Lho wetenge kene mau ora? Ayo caci nek wong ya. Panek rokok tibakno iki mau kok. Ayo mlayu mong tak tabrak. Kudu tak kepruk gitar diase ngono. Ayo perkarane apa mau? Ya ora sopan kuwi. Nek rokok. Tabrak sisan. Lasan mencelat era. Nih, gendok kene ya. Ya, golekno. Mangkat. Aku tak sing ronda nang kene aku. Ya. Ini, kira elok kok mlaku menu kita ya. Ayo, saya ngono ayo. Kakek kayak motor sing nabrak kene ucah. Kalau. Kok pakai tak pakai? Ayo. Iso apa kok ayo. Ayo lalu iki. Cek.